Leng-leng ing driya mangu mangun kung kanduhan rimbang leleno tanpa kahanin nolo garing pitu apa dini bagum Wulandara kula Gus wonten menapa ndara marmalisir padha ndak kanthi mlebu ing alas iki kang liya ndak kanthi ngopadi murcane Kakang Semar Badranaya kang murca tanpa pamit ing mangka wektu iki Kakang Prabu Kresna bakal boyongan saha Praja Mandura kundur marang Praja Ndarawati awit wis purna nggone manggon kraton Ndarawati Panakawan. Oh nggih Ndara, kula minangka wakilipun adi-adi kula ngaturaken penuwun dene Ndara kepareng upadi dhateng saipun Bapak Semar. Kowe kalingane ora kang garing karo Bagong. Sebab apa kok kraton Ndarawati mbiyen kae ambruk? Sebabe apa ta, Ndara? Nah, Ndarawati ketekan dawuh gedhe jaman lakon Semar Kuning biyen. Lakon Semar Kuning iya Sinuwun Kresna ora melu pepelingi Bapak Semar malah kakekne didoni kuncunge dening Ndara Angkawijaya. Terus bapakne ngendika, "Lho, kok ngene ya tumindak Yang Abimanyu? Wani ngidoni kuncungku. Lah apa dawa umure bocah iki?" Bapak nyedha ngono kuwi. Terus bapak klunuh-klunuh metu saka ndapa Ndarawati. Lah, kok capọ. Sabuwure Bapak Semar, Ndarawati terus ke taman bencana alam sing komplit kuwi Gong. Komplit apa wae Truk? Eneng lemah longsor, kali banjir, gunung jeblok, angin topan bareng tekane. Lemah gawe rusak kraton Ndarawati nganti ambruk. Lah saiki wis kelakon dibangun meneh. Awit Sinuwun Kresna ndodha ngreh klukutane wis njaluk pangapura marang Bapak Semar. Oh nek ngono jaman semono Sinuwun Ndarawati iki rada arogan ya Kang, rada kumawasa. Iya. Panjen ngono mula kalian mau muga dadi piwulang marang sapa wae sing surasane aja do lali marang tembung aja dumeh. Ngono ya, Truk. Iya. Iya bener atur ing Truk. Muga-muga nggone bakal boyongan Kakang Kresna ing Sekara-kara Panakawan. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap paton. Lirikin sanging sang malih gandrung sabarang kalbu germonyak maik ing saning patutuh kentonging Palawapindo wan siting kakung karagan panjrah sabdaning sata kakuluruk asawuran samono pemeh rahino mega pangkaton sumirat wetahan soroting harum nolene traning sadirapo iki Kakang Uda ingkang lumayu panapa Kakang Patiuda Raden unjuk uninga wekdal menika Ndarawati kabedhah ing mengsah mengsahipun para-para dipun pandhigani dening Kyai Semar sampangipun sampun kelampahan ngejagi negari Ndarawati. Kula badhe tumandang namung pengewet kalian Kyai Semar ingkang sakmenika sabiyantu dhumateng para Kurawa Raden.
kadya perisang katirangmu renangku kinempet-nempet wah piye truk lah kok kakekne kaya ngono to Pak apa ya bener aturi Madodo iki mau ya Gong lah iya ta ing ngatasi bapak lunga digoleki masak iki melu Kurawa ki apa kurang blanjane nderek Janaka ya Truk lah iya malah melu klipe Ndara Pandhawa melok Kurawa piye to momong kae mau Ndara duka Ndara Janaka nesu ayo tuku Gong ayo kadangmu padha waranteng becik bisa mendemo baris kang prayitna Kakang Semar ing atase kowe lunga ora pamit mongko tak upaya jebul tinemune malah mempel bedah Ndarawati kanggo Kurawa iki piye karepmu Kakang Janaka aku wis jeleh ngomong kowe sak sedulur. Kowe wong sing ora nitik lan labuhan wis pirang taun aku ngetutke karo ning apa mundakku? Apa kacekku? Oh alah, mbok ya eling to. Piye lho bapak saiki kok unine kok kaya ngono ya, Gong? Kowe lali porodok sina. Lah iya to, saiki kok malah mulai adat bapak iki ngopo to kuwi kok? Adate atau tak kok blonjo kok saiki malah kaya ngono dipengaruhi sapa kuwi hayang bola-bali saiki awak Kurawa dadi padha karo Kurawa mulane cecak bapak iki dhewe mar wis malih selagane yen kowe wani bedah Ndarawati padha karo kowe tega marang penuh ora tega ki apane Ablas aduh Dara Mbaka siji sirna para Pandhawa Anoman siyak wis tak lungake Janaka Semono mung kari liyane ngenteni wektu dene iki Palukan lagu ning kasluk kita linuting hitung
gelar pandang muncareng liyah ning talaga kadilangit mamang tangpas kulan upamaneka wintang tuliwa kusumaya sumawur lumrah kowe kang sekarang kati jadha Nuwun Kakang Prabu Sri Bathara Kresna sasampunipun kula sakadang atur pambagi lujeng dhumateng rawuhipun Kakang Prabu Sarimpit Kakang Baladewa kepareng uri paduka punta sakadang nunjuk atur Kakang Prabu. Lho inggih Yayi badhe dawuh menapa Yayi Aji? Kakang Prabu katemben kemawon kula ngrembak pawan Yayi Werkudara ingkang karembak nun inggih anggen kula sakadang badhe sowan dhateng nagari Ndwarawati. Wigatos badhe nderek ngesteni anggenipun Kakang Prabu boyongan saking Mandura kundrung lenggahi dampar keprabon Ndwarawati ingkang sampun purna pambangunipun Kakang Prabu. Iya bener ngendikaning Mbak kakangku lagi wae budal sing duwe gawe malah wis padha kok kene kepiye iki karepe Dimas Werkudara. Iya Yayi Aji wonten dawuh saderengipun kula ngaturaken genging panuwun dening Yayi Aji sakadang badhe rawuh dhateng Ndwarawati wigatos namung badhe minangkani menapa ing dados atur panyuwun kula Yayi sabab menapa dene pun Kakang Swan mriki saribet awan Kakang Prabu Baladewa mugi awuning Yayi Aji sareng raka para nguningali daging pandhape Ndwarawati ingkang mentas kabangun kawraka lajeng kemutan dhumateng penandang ingkang wekdal menika nembe kasandang dhumateng para kawula Dwaraka negari Ngamarta. Ing mangka pacoban kula wau sampun kelampahan pinten-pinten warsa namung kasunyatanipun ing nggori kalenggahan menika dereng sakit pundak. Inggih Yayi Prabu Puntadewa Kang Raka Mandura ugi neksin praos menika Yayi Prabu. Kala semanten Mandura inggih ketaman penandang kados negari Ngamarta namung sakmenika sampun saged pulih teka beneh kalian Ngamarta dalan Ndwarawati ing ngantos kalenggahan menika dereng pulih. Monggo nggih boten kirang-kirang budidayanipun para kadang supados ingga mentas saking pacoban kula wau Yayi. Inggih kaluhuran dayipun Kakang Prabu Mandura saengga dinten menika Ngamarta tasih kathah para kawula ingkang kedah dipun tulung. Duh Kakang Prabu Ramaos trinujit manah kula sareng kula ningali sami-sami bangsa Ngamarta sakmenika ketingal tipis ing raos kekadanganipun kata-katahipun sami jibriya setunggal-setunggalipun Kakang Prabu. Inggih Yayi kula mboten maiben dhumateng Bapak Yayi Aji menika Duh Yayi kanthi dasar penandang ingkang dereng ketingal pundhat kula wau kula tumuli mlebet dhateng sanggar pamujan negari Mandura wonten ing ngriku pun Kakang sampun nampi wangsiting Bathara menggah suraosing wangsit
Dwaraka dalah ngamarta mboten badhe enggal tentrem menawi mboten mawi srana metak pustaka jimat langsata dalah nggih senjata cakra baswara. Yune adoh Yai menika paduka menika welas dumateng para kawula mesinipun mboten badhe kawelatan ngurbanaken jimat langsata kala Yai. Ewa semanten kula namung sumadang dhateng ing amarta. Yai Prabu Utadewa para para Mandura namung dapur ngimutaken. Ing nate kula pireng Yai Prabu Unta menika purun ngurbanaken awit mengko kemawon wonten pangorbanan kala wau kangge kalujenganing negari sakisinipun. Mila Yai, mumpung menika Yai Kresna badhe metak senjata cakra menapa mboten langkung prayogi diwasada wau dipun sarangaken babar pisan Yai Puntadewa. Miat kalanganing kalangi malah gelar pandam muncarang dinangir kakonang surem sorote pangkadang kaslan pajaring purnaming kekono dasari mongso katiko wana wengi ngujung ancolo tinggi Kakang Prabu bilih menika ing dipun kersakaken kangge srana murih Raja Negari kula boten badhe kawratan niki metak jimat Langsata monggo kula kanthi Yai mapaling tapas wonten negari apa turun Ndorowati monggo kula derek monggo Yai kula derek Yai Prabu. Kabiat risangkal pirangmu berenangkul kinempit-kempit adalah Kakang Mas Werkudara ana apa Sedya kula menika nggumun dhumateng paduka nggumun perkara apa la inggih ing ngatasipun ngamarta kedemugen tiyang boten waras sebab menapa Kakang Mas kok namung kendhut kados tiyang ketaman panyirepan pancena atiku yo wis ora kepenak ning sapa sing wani nduwa kareping marep kakangku namung salangsulipun Kakang Prabu Punta mboten badhe kawis perintahipun sabab Kakang Puntadewa namung badhe nyobi sepinten kawaspadane para kadang ngamarta koncatan Langsata sampeyan para kawula koncatan panutan wah tututane dhewe bumi gonjang kancing langit kelap-kelap katon berkincanging sang mawet gandrung barep kakangku ana apa Dimas Werkudara sumusun arengipun Kakang Werkudara klima sada aja dipendhem ngaling ana kuwi kitab pantutane kabeh para warga ngamarta saberangan gedhe yen klima sada tok kubur padha karo kuwi manut marang ulanganing setan aja dikitakake ayo go bali Werkudara apa kok aja mintake barang wis mateng ya Dik mbuh ora idep bakule marep Kakang kudu bali nyang Amarta ora bisa kakean cerewet
gonjang kancing langit kelap-kelap katon lirikin canging sang maweh gandrung padalah Werkudara tega mangarep Tunggaranti kadhe pendhawaran kowe iki Sirna pewanangku Werkudara ilang samperdaya marta Palukon lakuning lekas lukita linuding kidung katung kadareng hamomong leng-leng ramnyuan ingkang griya lirwang candra katawengan sumu ing tias katuritan ana wanara kusika sita ingkang prapteng pangarepanku kisah maksiriku sapa iki penemban kula saking Kendali Sada nami kula pun Anoman murid kuwi sapa inggih kula pun Setyaki penemban saking Nggarabaraja inggih Swara Bumi nuwun sewu penemban menika saking Pertapan Bodhisa sinten peparapipun aku saka Pertapan Guwa Sambun peparapku Begawan Tunggul Manik lha iki padha ana apa kok padha tiba kaya woh mateng uwit inggih penemban kula mentas Bandayuda mengsah Kurawa lugunipun kula menika mimpang namung sareng Semar ingkang magut palagan kula kekalih ke Taman Pengaban lajeng samipun ngantos dhateng mriki menika penemban lho lah kok Semar nganti melu perang rewangi Kurawa kuwi nawari kepiye mongko sakrunguku sing jeneng Semar mau uripe ora pisah karo Pandhawa kok saiki melu Kurawa kuwi aja-aja gek Pandhawa ora mikir penguripane Semar penemban kok ambak mboten ngertos penemban panjenengan wektu iki sing jeneng Setya lahir batin iki arang-arang ana kok Anoman sing jare mbiyen dukung ning saiki ora ya ana sing mbiyen ora ndukung saiki ndukung ya enek dadi kabeh mau jebul nari kebutuhane mula Anoman lan Setyaki kudu tansah waspada lan ngati-ati ya awit yen ora waspada mengko mundhak gampang dituduhi marang kahanan kang pancena kuwi dudu makaten ya saka akeh wong pinter nganti saiki akeh wong padha keblinger pikir Anoman duh penemban kula nyuwun pitedah supados gesang kula mboten keseret dhateng teman pimindake ingkang kebak racun kala wau
kula kedah kados pundi Pramban? Yen kowe takon langkung ayo melu marang aku. Mengko kowe ora ngerti kahanan sing sak nyatan monggo monggo kula dherekaken Pramban. Naruto saking dosa sagara kula yen dosa sang Sri iki ana saking gagah tepok ing pengarepanku Raden Sireku sapa? Iya aku paling gak pandho jenengku Werkudara saka Unggul Pawenang kowe sapa? Aku saka Petapan Guwasanya peparepku Begawan Tunggul Bawana Begawan Tunggul Bawana kepara nyata tak sawang pulatanku kaya wong susah ku yen ning apa Werkudara? Iya aku mentas bala itu mungsuh karo Kresna ning aku kalah paperiban pengabaran nganti kontal saka paperangan kok nganti perang karo Kresna kuwi perkarane apa? Kresna kakangku mlasuke marang Puntadewa kakangku mbarep kakangku dikongkon ngubur jimat lima sada jare kanggo syarat karben tumuli tentrem Raja Ngamarta mbarep kakangku mung manut ing aku sing ora lila nganti dadi pasuwayan apa tiban pengabaran nganti kontal iki mau Begawan Tunggul Bawana aku njaluk tulung eling mong mbarep kakangku aja nganti kepacut ngubur lima sada kagat risang kabirang Prenangkul kinempet-empet aku ora kabotan miturti marang pangjalut Raden Murayu tudono ngendi papaning kabeh ubur pusaka ayo tak derek iki kakangmu padha warentena becik besok amendemo baris kang prayitna Kresna mandheg dhisik kula jare semangka metak pusaka Kresna lho kowe kuwi sapa kowe ngarang-arangi marang aku Begawan Tunggul Bawana saka Petapan Guwasanya Kresna ana parang ana ngendi nalarmu lima sada kuwi kitab pusaka kang isine dadi panutan sapirang gedhe warga Praja Ngamarta lha kok arep tok kubur dadi ngubur kubur kowe kuwi wah kepar ketangan aku kowe
sapa membo marang aku iki cokot ta ono. Kok mata. Ah, semangat wae. Wah. Kutha Pandhawa kata Kadiwisaya Indriyaksa Sora Maruta Pawana Bana Maragana Kakang Wisnu aja kurang pangapura aku kang nimba Prabu Kresna mau. Bathara Kala, kok duwe karep apa teko mimba marang jenenge ingsun ing tata gelar tuk minta upaya melisir saka bebener. Ning sejatine aku mung golek cara kepiye bisane Kakang Wisnu mulai ngembani benda maneh. Sebab yen nganti kesuwen oleh ninggal Dwarawati mengko mundhak saya atis rasaning swasana praja Ngamarta. Ngelingi yen sira iku dewaning katentreman ya Kakang. Mula sing kaya ngapa wae kudu Kakang bali marang Praja Ngamarta ngembani para Pandhawa. Sira timbul wah bungahku wis ora karuan Kakang, dene wis kasempatan pengajapku kowe bali saya pangsingidan. Bathara Kala ora ana. Aku orang singidan ki ora nanging aku ngupaya marang pamongku kang ing Gusti durung timbul. Lan maneh aku uga maring trima kasih marang jeneng sira. Dene kowe dadi jalaran timbulku iki Bathara Kala. Iya padha-padha Kakang. Wis ya Kakang aku njaluk pamit bali marang kayanganku Kakang Wisnu. Yen bali aja ijen ning balamu jangan kabeh. Sak pungkurmu Trenggalek kudu manggih Rajajana golane setan bal kang Kodaya marga Trenggalek. Oh iya tak gawake bali marang kayanganku Kakang. Kala narapa Kresna tan tulus hanyakra ring Nyai Kaipe iki inggih Kakang Prabu. Srana Yai kula mentas perang tanding kaliyan Kakang Semar. Lho kok aneh inggih. Sebab apa kok siadi perang lan Kakang Semar? Kakang Semar wangi bedane gari Ndwarawati ngepaduka tilarek kula boten trima. Wah kok aneh-aneh wae. Semar kok bedane karo Ndwarawati duwe karep apa? Kula piyambak boten mangertos sawan Kakang Semar menika sampun mbelani para Kurawa. Semar bela Kurawa. Lho niki saya aneh meneh iki. Ayo ditonton bae. Monggo kula dherekaken Kang Prabu. Pangya para Pandhawa yuk gumulung mangun siring sata Kurawa. Iki ana pendhita nyedhaki aku sapa kowe? Aku bekalan Tunggul Manik sang Pertapan Nggawa Samun. Apa ku sing jeneng Semar? Kepara nyata aku Semar. Hane ngapa kowe golek aku Apa kowe sing Bedhah Praja Ndwarawati? Ya tak angkoni. Aku Bedhah Praja Ndwarawati. Yang pancen ki kepengin dadi ratu Praja Ndwarawati kene kena
ning aku doling karo Prabu Kresna mbeling apa jare kowe kon nrangkai bangke kowe kasempatan pengajakmu parat sama pamoring suksma sinuk mawinak yaing sepi Bathara Guru kowe membawa wujud iki karepmu piye wong Nyemar iki belanjane pira kok tok kembali apa kurang akeh belanja dadi diwa kuwi kebangetan temen olehmu ngetho Bathara Guru mangko dhisik Kakang Ismaya aja salah tampa. Anggonku mimba dadi Semar mau ya mung labet kanggo srana ngenteni tindulmu Kakang Semar. Awit yen sira Kakang ora tumuli manunggal marang Pandhawa, mengko mundhak kesuwen oleh negara Ngamarta ketaman Babunggu. Iya kanthi manunggale Kakang Ismaya Kresna lan Pandhawa iki mau diajak bisa dadi jalaran sirnaning angkara murka puyeng kahanan dadi tentrem murah kang tinuku tukul kang tinandur negara bisa kuncara kaya kang wis Kakang oh ngono iya oh iya heeh Manikmaya yen ngono sing tok arepake aku nedha nrimo muga mandi ucapmu Gusti ngijabahi negara kita enggal mentas saking menandang iya Kakang Gandeng Sepurna ayahan kang kunyun pamit bali marang Kayuwangen Kakang Ismaya iya donga dinunga ya Manikmaya Sinuwun Ndarawati iya Kakang aku ngaturake panuwun dene Kakang Semar kepareng madhange peteng Praja Ndarawati kang semandang wektu iki inggih dawa sami-sami sinuwun Kakang Sumurupa olehku jan karku ya mung labet ngupaya bareng Kakang Semar lha napa kok goleki kula Kakang wis dadi ubayaku tresna ora bakal bali lenggah dampal Ndarawati kang wis rampung dibangun lamun ora dipesthani dening Kakang Semar sang Pamong Agung mula Kakang Nayantaka aku nyuwun pangestumu muga nggonku bali bayangan marang Praja Ndarawati iki tansah pinayungan rahayune skala ados saka Sudenda ya Kakang Semar nggih Den kula dalah para kadang paduka sedaya sami nyuwun wonten saning Inumur Benggesang mugi sinuwun tresna pitaringan bagas waras panjang yuswa kiat momong kawula paduka sedaya saha kraton ingkang sampun purna kabangun menika wau dados sasarana ngladosi para kawula ingkang sami mbetahaken pitulungan pados sakadang kaliran cakdul lancar oh iya Kakang monggo kepara enggal lenggah kuring pati nekseni sinuwun Sida malian Semar mau maliyane Bathara Guru aduh kewirangan para Kurawa angger metu kok kewirangan ngalih nggon kok kewirangan iki piye lakon iki pirang-pirang wengi ora entuk bejo kewirangan wae engger kabeh para Kurawa padha tata-tata ya nggih ayo ndang ngalih nggon nyang sisir lor meneh ayo mbek pati karo dibek-bek aja nganti ana sing selaya
Ning ya jelali karo wong tuwek, mbok ya oleh-oleh iwak apa piye ngono ya. Ora mung nyemamlem bae. Kono sengkut kene meneng kaya tanpa dioleh-oleh apa-apa. Mbok ya mbako apa-apa. Barisan witing klopo dok ana arep nyerang para Pandhawa. Gak apa-apa ini perang karo aku gak. Aku wis gak ana kekuatanku kok ora. Ngono aku ora semengko marko nganti nyengko tak mbrodol bolahku. Ono apa? Aku dititipi karo bojoku kon nggawa emas tak bungkul tak dondomi. Kokean cerewek minggat. Ya. Aku mangawi geno lho anu mangayu bagya karo Kakang Kresna wis kelakon boyongan yang Ndrawati. Muga-muga sakwise dibangun kanthi becik Ndrawati bisa kuncara anjaying bawana. Kakang Kresna bisa ngayomi para kawulane. Nggih. Aku pamit bali Nyang Istina. Yen bali ijen sak rombongan aja ditinggal kene. Iya. Lah kene sing ngopeni sapa? Tak go bali dina iki. Ndara Bratasena Kakang Semaropa sampun kelampangan Kengraka Ndrawati boyongan tundur dhateng Dwaraka ing sampun binangun. Nggih. Mula niki kula sak kancana nderek nangyi bagya mugi-mugi lenggahing Sang Prabu Kresna ing dados pangayoman kados dibapa Bupati Trenggalek tansah ngayomi dhateng para warganipun sembada mujudi dados sedyaning para warga ing Trenggalek. Aku nekseni. So malih kula namung ndongaaken mugi-mugi sak bibaring ngrihitan Trenggalek mangki hayu-hayu rahayu niskala. Kula sak kanca ngayahi wajib murmaosi kaplapat kekiranganipun inggih menika dhumateng Bapa Bupati sak jajaranipun supaya para pamriksa ben para miyarsa wonten Semar sak putrah nyuwun gunging samudra pangaksami. Mongko pungkasan ngatur sami santi sepisan mardika tetep mardika salaminya. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.